Shalom Bapak Ibu Sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus. Sugeng kepanggih kalian kula Dhamma Paramita Kristiani saking GKJ Plengkong Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos Sabda Winedhar. Dinten semenika Rebo Legi 23 Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Pangandaring Toret 12 ayat 1 dumugi 12. Jabur 119 ayat 97 dumugi 151. Yohanes 6 ayat 51 dumugi 51. Kanthi jejer pracaya. Nats menika kapetik saking Yohanes 6 ayat 51. Sak temen-temene pituturku marang kowe, sing sapa pracaya iku nduweni urip langgeng. Pitados mawon dumateng Gusti Allah. Mbok bilih kula lan panjenengan sampun asring mireng pitembungan menika. Mirungganipun nalika apen ajeng kalian raos mangu-mangu utawi nalika ngadepi kawontenan-kawontenan ingkang awrat wonten ing gesang patintenan. Ananging senatian gampil dipun ucapaken pracaya ingkang wetah dumateng Gusti Allah menika asring karaos awrat dipun tindakaken. Ananging nes dinten menika nandhesaken kados pundi Gusti Yesus ngiyakinaken tiang-tiang supados pitados. Tembung sak temen-temene menika nandhesaken satunggaling perkawis ingkang wigatos lan mesti kedadosan. Wonten ing nas menika Gusti Yesus ngendika ngangge tembung amin. Tembung menika saking basa Arab ingkang saged ateges setya utawi pracaya. Lan ingkang paling gampil saged ateges sak temene. Menika sebabipun kenging menapa tembung menika asring dipun ginakaken wonten ing pungkasan pandonga utawa ukara sanesipun. Mapanaken tembung menika wonten ing pungkasaning kanthi pangajeng-ajeng bilih menapa ingkang dipun aturaken menika leres. Gusti Yesus sampun nandhesaken bilih menapa ingkang dipun ngendikaaken menika leres. Nggih menika ngengingi gesang langgeng. Gusti Yesus nedahaken bilih sumber gesang langgeng ingkang sajati inggih menika pitados dumateng panjenenganipun. Mirungganipun Gusti Yesus minangka roti panguripan. Wonten ing ayat saderengipun Gusti Yesus nedahaken bilih namung panjenenganipun ingkang rawuh saking swarga satemah gesang langgeng mesti dipun cawisaken tumrap tiang-tiang ingkang pitados ingkang dipun tandhesaken kanthi tembung sak temen-temene. Kapitadosan kula lan panjenengan dumateng Gusti Allah sami tuwuh nalika kula lan panjenengan sami nglenggana bilih pranyata karsanipun Gusti Allah langkung sae tinimbang pikajeng kula lan panjenengan. Wekdal menika sumangga langkung malih anggen kita pitados dumateng Gusti Allah dipun wiwiti kanthi nglenggana bilih kula lan panjenengan menika boten saged mangsuli sedaya pitakenan ingkang kita prangguli ing gesang saben dintenipun. Pramila sumangga sami midosaken gesang dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang menggo samukawis ing gesang kita. Sumangga dipun raos-raosaken Gusti berkahi. Amin.